حبيبي تميل. Inna minna imidnya yakfi kal islamu napa nikmah. Mergo nikmate Allah paling dhuwur yaiku kowe tau ora ana dadi wujud. Mau baru kae wujud sajan to kita kasus akeh masalah akeh. Iku nyekseni kudrahe Allah Subhanahu wa taala. Senajan to kowe dhewe mungkin ning donya ora pati kebagian. Misale ana wong sugih ndek miliatan kowe dhuwitmu 5.000 delikno nang peci. Paling gak kowe ngerti Gusti. Kok jenengan kuwasa tenan kok wonten tiyang gadah harta kuwat. Kondang tenan jenengan, sugih tenan. Kok ana wong jenengan paringi gadah harta kathah. Lah jenengan kula nggih boten sentimen kok ngerti maslahate kula ora duwe dhuwit. Alhamdulillah. Kowe iku hebat kena ora wali tenan. Kowe tak daftar wali kena kelakuanmu ngono. Tapi aku gak yakin aku ngono. Malah tak kok pengiran kene ora mlete iki kadang melarat ku mlete-mletene wong. Gusti, salah kula napa? Kok kula ora duwe wong ya duwe dhuwit wong kok ora ora salah iku sombong. Iku sombong ta tawaduk. Wong melarat ku sombong ora karo. Salah e apa Gusti? Kula ngomong duwe dhuwit kok kula ora. Kira kok sombong ngono kok nganti ra roh. Salah nganti tak kok salah kula napa? Yo pirang-pirang goblok-goblok wong menungso kok ora duwe. Salah. Kadang wong mesti mbok gedhingi wong melarat, Nabi ku senengane wong melarat. Mbok senengi kurang ajar wong melarat kok mlete wae. Tegeman yo muni ngono iku. Salahnya apa Gusti saya kok jiran tubuh ngasih kene wong kok ora roh apa? Salah. Sekali-kali yo kaya wali no, hikmah nopo jenengan kok nyoba kula ngene kan rada keren ngono kan rada keren. Hikmah nopo Gusti jenengan nyoba kula melarat iki rada keren. Ora salah nopo kula Gusti wong kok ora rawa. Astagfirullah. Jadi nikmat terbesar adalah kita dari ada menjadi wujud. Baru kayak wujud kita sonderekno bersaksi Allah putra, Allah pangeran, Allah macam-macam. Mulane dawuh Sayyidina Ali ma'uhibbu an amutatiflan suma'at khulul jannah. Aku ora seneng mati cilik terus mlebu napa swarga. Lima daya Ali karena berarti saya tidak lama nikmati sujud lan berjuang lillahi taala. Kaya kowe ini tua-tua kan lumayan kan ngebeng-ngebengi jamaah tafsir Jalalain kan lumayan. Salike mati cilik mlebu swarga kan ora tau ngaji. Jalalain, demen ngaji Jalalain swarga papan atas. Gusti kula kan mlebu swarga ora tau ngaji Jalalain. Repel. Tapi nak ngaji Jalalain kan keren, sore ngono wa ala kulli syai'in qadir, wa bi kulli syai'in alim kan keren. Nuwun takoki pengiran ke paham ke? Wah, pokoke artine jenengan hebat Gusti ora. Kita ora detail wis pokoke jawab globale ngono ae jawab globale. Quran pun nerang napa kin? Wah, nerangno Gusti, sing apik dikongkon, sing elek ninggal pun. Contone apa? Ora satu untuk karuan. Pokoke ngongkon apik. Kadang mau fikih yo kacau. Khotbah iku syarat saya termasuk bahasa Arab. Ora usah diterjemah ora apa-apa. Lah piye carane wong paham? Dari ulama-ulama fikih, wong wis paham nek ngongkon apik ninggal elek. Geneman kok sampean delok ning kitab-kitab fikih. Lah kok lagi misbah. Ki fikih ku kacau kadang. Khotbah iku cukup bahasa Arab. Senajan to mustamiin sing hadirin gak paham. Kenapa kok tetap sah? Mergo mereka tahu nek iku ngongkon apik ninggal. Wis contoh khotibe pahpos ngomong apa ngono. Mamun khutbah pengamuk bahasa Arab kok ora paham malah bareng kesuwen amin. Khotibe ngamuk iku ora ngamin, Cuk. Kayak cilek kula kowe elek kerjawatan go guri. Khotibe agar kesuban siguri-guri amin. Pasti mereka terima kamu, ini orang amin. Pergi cek ngamuk itu cari. Ya Allah, ya Allah. Mantel lah, ngucek tek ngamuk jadi diamini. Lah iku kena apa kok cukup mergo wong tetep menyimpulno ngkon apik. Ninggal napa? Elek. Contoh ora detail-detaile. Fa inna a'dzamani amillahi mongko sak temene gedhe-gedhene pira-pira nikmate Allah taala li abdi maring kawula iku ikhraju iku oleh ngetokno Allah taala lagu maring al abdi minal adami sange ora ana
ditakdir ilal wujudi maring wujud. Baru kaya kita wujud derek a'lamu anna wa ala kulli syai'in qadir. Kados Nabi sinten niku? Uzair nggih. Falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna wa ala kulli syai'in qadir. Ya au kalladzi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiya qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da dia satruse iku akhire kesimpulane piye falamma tabayyana lahu qala a'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Angger dunya kowe wis urip iso tabayyun iso urip iso melek asal mukmin mesti kesimpulane piye a'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Mare kula suwun jenengan sing syukur wis utangmu akeh lah bojo wani kowe lah anak ra nurut kowe lah wis bayangno urip paling pahit anak ra nurut bojo wani tangga ra seneng wis santekno tetep kowe kudu sing seneng piye-piye baru kae kowe urip ngerti kudoe Allah termasuk kudroh ngeblesno kowe tetep roh wis pokoke sebete roh kudrohe Allah termasuk kudroh ngeblesno matur nuwun Gusti Mas kula ables kula ngertos niku kersane sementing kula kepengin nyamun krana sentimene jenengan ada hikmah yang tersembunyi sing ngomong dhewe ngono ae kok wali dhewe sesuk apa wali dhewe. Mergo di antara syarat wali ku wong iku ya tanazzalul amru bainahunna ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah gawe urusan ning dunya ora karu-karuan ngene iki ben kowe roh. Kadang wis profesor, doktor, pakar hukum ra dadi presiden. Anak gue wong trimo insinyur. Padahal ini profesor, doktor, ahli hukum. Anak wong sing anak gue trimo insinyur. Yang butuh kiai ngaji be wong sing ora anak kiai, ora anak kiai alim butuh kiai alim yo ben urusanane pangeran. Aja terus kowe ku mau luhur. Nyatane anak kiai ora dadi kiai sing am dadi kiai yo kowe iku kersane pangeran malah buke alat ku mau luhur. Malah nek kiai ra nasab tumbang yo ngono iku. Dadi kiai debutane kecangkem. Ora akhire gresno pangeran. Jadi pangeran itu kepen contoh orang anak kiai lah sedadi kiai. Lah keluarga kiai wis tawadhu dene anak kiai lah kon ngaji dene wis apik. Malah dekne ku mau luhur. Ya aku anak kiai di murid anak kiai. Lah iya kiai debutan malah jungkel goblok. Dia ora usah ngono, pokoke bukti Allah kuwasa. Kadang anak pengusaha melarat, anak ibu rasu sugih. Kadang ana wong wayu untuk bojo elek. Ya Allah kuwasa ge tontonan wong ayu, kowe jaremu ganteng di bojo. Lah iku ya Allah kuwasa. Padha wae. Sukseni wae ora usah kecangkeman. Wa ya tanazzalul amru bena guna di ta'lamu kabeh urusan diwolak-walik ben kira annallaha ala kulli syai'in qadir. Kula takdir alim di murid ra jelas. Nyekseni ae kekuasaan Allah. Ora kok pepe wong alim kudu di murid jelas. Iso wae wong alim di murid ora jelas. Iki pancen apa kuwasa, ora usah piye-piye, tenang wae nak kula. Kadang-kadang wong kiye iki takut. Jangan hebat tenan. Umumnya wong alim dihormati ngene. Jenengan anak gue ketek cowok tenan. Loh, aku lagi wah. Kayak wong alim amatir ra ngene. Makomku wis ra dihormati wong, jek dihormati wong. Kodene mau nggo rokok harus sing gawakno. Moro didi dijerekno wong loro. Paribasane kena lalere murid ra ikhlas. Padahal aku kena laler di baro rukin. Angger takon baturi turu mesti turuse. Wes mesti parah tenan. Ya tapi aku sebagai wong alim ya siku kudrohe Allah. Ngene iku kudrohe Allah. Oh wis ora ta'lamu anna wa ala kulli syai'in qadir wa anna wa qad ahata bi kulli syai'in ilma. Wa ya pirsa nak donya pengin iki yo. Wis sale bae tak dadi alim tapi kok muridé bulat. Ya ditulis ngene iku. Tapi bulete murid tetep apik. Bulete wong apik tapi ning ndi tetep ning rahmate pengen. Nek kula nak donga Gusti, ya bulete kawulane jenengan teng pundi, tak ram loyam lalu ning rahmate pangeran. Ana wali nak donga ngene, kula seneng mbek wali sing jadab-jadab. Ya Allah, ha ana nataqallabu fi rahmatika wa nikmatika. Kula niki kawulane jenengan, masuk kula molak-malik bulet areng ngalor ya kena rahmate jenengan ngidul kena rahmate jenengan. Wah rahmate jenengan aku kudu ning lor, aku kudu ning kidul. Kok kula ceblok ning dhewe nggih ceblok teng rahmate jenengan. Yo ora wali dapat bareng donga. Ya Allah, ha ana ataqallabu fi rahmatika wa sa'ati fadlika. Kalau seneng ambek wali-wali sing dablek, uripe ku penak di kula nu. Daftar wali sing niku mawon dadi. Nyaman uripe wis happy. Ora kok amen kena zaman akhir, murid karo hae guru. Zaman akhir.
Dunia wis rusak, masjid sepi, murid ra rohae guru, dia wis kedunya nas, sing mbok omongi sapa? Nabi wis dawuh nek zaman akhir cirine ngene iku skenario Tuhan, rumangsamu sapa sing gawe? Wong Nabi wis dawuh nek zaman akhir pengen ngene, nek ora ngono malah aneh. Kok malah kowe nangisi? Omongnya skenario ning pangeran zaman akhir bulet kok malah kok sini kayak mak sodako Rasulullah, apa? Wah hebat Nabi ini jenengan Gusti. Ngabarno zaman akhir bulat tenan. Alhamdulillah. Sudah ngabarno zaman akhir bulat, jebule bulat. Alhamdulillah. Sodako Rasulullah ya Allah. Pancen Rasul jenengan bener. Itu kelas tinggi ya Allah. Wa ikhrajuhu lan oleh ngetokno Allah taala ngetokno min dzulumatil kufri saking petenge kekafiran ila nuril islami maring nuri Islam. Jadi nikmat terbesar adalah kue ra ono dadi ono lan kue mestine mungkin fi dzulumatil kufri, mungkin kue dalam kegelapan kekafiran, tapi be Allah diangkat diselametno ila nuril Islam maring cahaya napa Islam. Wes ki sing syukur. Lan ra duwe dhuwit lan nak ngopi ya sing pah-pah. Wah keren. Kenapa kok keren? Sak aku ditegir Islam luar biasa. Wa inna minasyughli lan sak temene iku setengah saking kesibukan. Yakfi ka cukup ka ing sira. Wa inna minasyughli lan iku setengah saking kesibukan. Yakfi cukup ka ing sira apa atau taat apane syughlan gawe kesibukan. Lan aku misale gak PNS, gak pegawai negeri terus gak sibuk, ya sibuk ngono mbek taat. Angger taat iku wis dadekno super kesibukan. Umpama pegawai pegawai negeri ra kerjane pabrik, sampean rokokan kalau gitu lho aja ya sibukno mbek taat. Wah, ada ngesai tafsir Jalalan, tak kita pemuni. Oh ini kan, saya boleh ibad, disai, diwale, disai. Tahu tak kau pikiran kan, kau aman nunak ngesai. Lah, buatan ngantor gusti, sibuk gusti ya betul atau enggak swargo dewi napa? Wa inna minasyughli yakfi kato atu napa? Syughla. Mulane fatwa atu wa ta'ala mungko teto ning wa ta'ala ku azmul asghali. Api-api itu gede-gedenya kesibukan. Nah, kita tak kok ya kerja apa kan? Sibuk apa? Toat. Toat apa kan? Nyabari keadaan. Oh, itu ya toat pasti tinggi. Watawaso bil haqqi watawaso bis sabr. Kodang sabar itu disebut surat wal asri. Innal insana mesti lafi khusrin. Illal ladzina amanu wa amilus sholihat watawaso bil haqqi. Oh, jadi makomnya wis kelas tinggi. Jadi sibuk napa? Oh, mulai saiki aja geman muni nganggur ya, ora apa? Sibuk toat-toate apa nyabari keadaan. Fataatu wa ta'ala mengkoti wa ta'ala taat ning wa ta'ala iku azamul asghali iku gede-gedene sibuk. Jadi sibuk ora kok ngurusi demo tok iku ora ngerti to demo tok. Sibuk terberat iku ya taat apa? Toat terberat itu nyabari keadaan. Wah, tenan. Toat syukur itu gampang, wong di dhuwit muni alhamdulillah gampang. Nyabari keadaan diamuk bojo dateng mompreng sabar. Oh, hebat, no? Oh, hebat. Fataatu wa ta'ala mung kote toat iku kena digawe muri. Fataatu wa ta'ala mung kote toat ning wa ta'ala iku azamul asghali, gede-gedene pira-pira kesibukan. Wa inna minal ibrati lan iku setengah saking gawe tembung ail idho tegese gawe tembung utawa gawe mau idho gawe nasihat yakfi cukup ka ing sira nak kowe kepengin tok teladan idho itu teladan sing iso diredaksekno kanggo wong liya napa wae teladan yakfi cukup ka ing sira al mautu kematian cukup ibrotan apane dadi napa teladan. Nak kowe kepengin ya teladan itu delok mati. Sing sugih ya mati, sing jabat ya mati, sing menang pilkada ya mati, sing kalah mati, sing kere ya mati. Kok nak mati sing sugih dipendem, sing melarat ya napa? Dipendem wis padha wae jare roken. Wong sugih pendem, wong melarat padha wae. Tapi kowe ora usah kesusu dipendem. Padha-padha dipendem terus kesusu. Ya ora usah. Ya api cukup kae sira al maut kematian apane ibrotan napa keteladanane utawa. Terus apa manane jawab? Telodoh. Fa innal mauta mongko satane kematian iku adzamul mawaid iku gede-gedene mau itu, gede-gedene nasihat innasi maring manusa.